Sakus nyonggah praja
kakang sira. Ora luwih tujuh astawa kembar sira tampan. Sang ngetik kono kula sebut salamenipun kula ngesuwi raja dalem Mataram sakit ketembang cangkem semua Pak. Ewa semua kakang. Awit kepaande Hasta Nayaka Praja kang padha sira. Mula kakang Singoranu ndak keparengake kayuwan. Ya, garwan kemana? Padha katiban anggon makan sami. Ndak tampa pangkti sira. Ora luwih jelas tuku wae kanggo siramu. Amin. Daya pangabekti kula selawase kang panjenengan. Sing tak kersake kaya mangkung. Kepiye wae siramu kang bisa ngamping-ngampingi anggone ngono iki Praja Mataram. Lho, sakmengko siramu ndak keparengake. Urun-urun rembug menawa anggonku paring pangandika marang kabeh Hasta Nayaka Praja. Kurang gelem siramu ndak kersane kok menehi pemut marang hukum angkat. Saya tidak lihat. Tumenggung gagak kan. Nuwun kula Kanjeng Sinuwun. Kepiye nggon nindakke jejiban kaya abidan lapisam. Lho nggih, awet pangestuning Kanjeng Sinuwun anggen kula berarti Gunawan Prajurit. Sampun trampur ten dinas wonten-wonten tunggal halangan. Bagus. Kula ngaturaken suku pangabekti mugi kunjuk. Ndak nampa pangabektimu ora luwih Pusda Puja Astawanipun kembar sira tampan. Lho nggih, sangat anggen kula mugi digatosaken sira. Cukup. Yen kabeh prajurit kahananing Praja Mataram kabeh sumadya gati kaya kang sira atuke marang desa. Nggih. Sliramu jejering prajurit mara kudu ngatonake jiwa satriyamu minangka pramugari prajurit. Nggih. Kang nemu teges yen to prajurit mara kudu perwira jujur lila ing pati. Nggih sing Kanjeng Sinuwun pangestuning Kanjeng Sinuwun. Prayoga Lho nggih, estu tenggal. bali marang kakang Monggo penggalipun nalika kakang Singoranu matur yen to kahanane Praja Mataram para kawula kahanane wis saiki saepo kabeh. Yen kuwi nggonku masta bawat usaha ngambil oleh Praja Mataram. Ing semono perkara kahanane Praja Mataram kang wektu dina iki bisa dinaranan nembe ketaman linging pendung kang angendhane kang dalane kahanane kawula ing Mataram padha kecintrangan pangripan kabeh padha ketaman lelara sing ngono sadaya. Nalika semono ingsun uga mugi kaya supaya lestari Praja Mataram iso urip kaya lha iki malah kakang Singoranu gak paring mentas bae kerja ana keraton aku tak pejago marang Kanjeng Ratu. Sang sak pejago Nalika semono banjur supayane Praja Mataram bisa pulih kaya ngene bisa walus temeng jati-jati satemeng walus kabeh para kawula kang nandhang lara ing Praja Mataram kudu tindalan kembang budaya
Miturut ngendikane Kanjeng Ratu Kidul, Kembang Wijaya Kusuma iku mapan ana ing Kabupaten Kulit. Yo kang saiki kang jeneng yen ora kleru Adipati Janaka. Selak mesake selak ora mentala penggalih. Nuruti kahanane kawula ing Mataram. Mula wektu dina iki kebasan colok lintang sambung obor Kakang Patih Smorani ndak dawuh supaya kumarak ing Kabupaten Kulit. Perkara pamboyone Kembang Wijaya Kusuma tak dorongake marang Kakang Patih Smorani. Sepisan kaping pindhone perkara iki kudu bisa rampung mergo saka Kakang Patih Smorani. Aja pati-pati kondoro ing Mataram yen durung nganti Kembang Wijaya Kusuma. Sinoso awak kita kadon abdi karo kamu ngendikan beliau ada sampai sambung obot kira ikan motor pakai kok benar pakai banyu pilih Pak. Kanjeng Sinur, sakdurunge kesuwanan nggih dodolan. Nggih aku dawuh marang tumurun gagak. Ya warakno marang kawulanipun ing Praja Utara. Perkara kahanan saiki kang lagi kumpling, kang kelimutan dening pendhung kang angkandhane ora perlu wasi. Percaya marang ngendikan ingsun lan marang panguwasane Gusti kang akale. Nggih. Ya, ayo. Siramu dene nyebut Kakang muga mangga sinasa minta sing kang akale. Muga-muga keraton Lestaran kulit kaya ngene.